lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Ditajuk Muhammad Alvino, kok hujan-hujan mau? Malu juga. Nah, malah tiba baru hujan-hujan ya, Bos. Awak terus. Wes bar sunat ta urung iki? Sampun. Ya ya kene sih. Biasanya gedruk metu keri, saiki metu awal ya, Rek. Pikirannya kan ngoten sih, Bos. Lah cek kowe sik ngono. Heeh. Butuhe lah. Ya mau hujan-hujan sih. Lah ngantuk. Hujan-hujan mau. Oh, aja hujan-hujan disunat mau hujan-hujan pawai saged piye. Kowe jenengan sekolah kelas pinten, Dik? 6. Oh, kelas 6, SD PNI. PNI, wah, pilihan yang sangat tepat. Ngaji ora? Oh, pun lulus, pun kata. Wah, sampun kata Mas Lulu. Ayo, ora kaya kowe arek. Oh, kaya aku temenan, aku jentel wis metu kan, Do. Ha iya. Jane ora ngerti ra apa. Lah ora iso blas kowe. Wis siap ditumpakno Broknogo nggih. Cita-cita ya. Oh, cita-citane besok ini dadi Malah boten ngertos. Takombane, Rek. Takombane. Ibuke pengen larene gadhe cita-cita napa itu? Oh, sak anune ndi? Menune tak takoni mboten ngertos kok. Pane tak ngerti, Rek. Dadi polisi, Rek. Dadi polisi. Pane tak ngerti. Iya, tak takonane sih. Ngerti pane. Bapak Pak Rene mangke wis gede pengen kekarepane jenengan harene nggak cita-cita dados napa Pak? Dadi wong sugih. Wah, dadi wong sugih. Amin. Wah, Amin. donga sing temenanan. Ya diamini wong akeh muga-muga kesempatan ya, Rek. Dadi wong Lanjutno sugih. bapake nggih. Iya. Bapak Didi. Padahal juga iku ya karepane wong akeh lho, Rek. Nggih, cita-citane dadi wong sugih ini tepat. Ngene. Turene bapake sampean besok nek gede pengen dadi wong sing sugih ya, sing sukses. Muga Allah Ta'ala ngijabahi. Penting intiku pesenku bekiyo karo wong terkalih nek kalau ibumu ngoten nggih. Yuk para buta niki Ade Muhammad Alvino sampun siap kaya jeng gigilen niki bar hujan-hujan mau. Yuk wis siap. Monggo dumateng para bapak ibu Kang Mas Bayu samangke kula sakmangke adik kula Adik Muhammad Alvino ditumpaken Broknogo ampun kesupen nyawer idem-idem ijole ulumane sing mikul ya barang dipikirno gene cek mau gene ora apa-apa ayo ora usah isin niat dianggap kok isin ora usah isin didelok kancane sayo yuk tunjukkan kejahataanmu yuk Ah, ngono lho. wong wis kelas 6 wis gede apa ta apa oh wis tani Jaluk apa ta, Rek? jaluk macan kobang Ya. Wah, tenang Bar iki. Matane sih tuh. Bakal metu laturus sik macane. Macan ora turus e, mergane mau udan-udan wis eret-eret lho tur. Iki barang ya apa mun Dikancani wong loro ora apa-apa. Sampeyan nggih. Dikancani wong loro ora Boten apa-apa. purun, Karo Bos. iki wong loro ora. Ora diwakili adike Adike nggih, adike nggih. Adike mantuk mosok. Oh, cak gede. Kalau mbek adike ya disawer bae, wis dicawisi yo. Adike katoke dudukno sik, katoke dudukno sik. Nah, ngono ya Mbak ya. Jo, adike ditakoki jenenge Adike sapa? jenenge sinten? Mirza. Wah, Mirza jenenge. Ora kaya jenengmu areng. Ola. Kelas pinten? TK. Oh TK, Cik Mirza sekolah kelas TK. Besok nek gede pengen duweni cita-cita kayak kakek ta mboten pengen dadi wong sugih ta ora? Nggih. Tapi pengen dadi polisi. Mboten. Dadi apa besok? Apa? Gak ngerti. Ngomong iki ngerti. sunat nanggapne apa ora, Rek? Sok-sokan nanggapna ta mboten? Nggih. Mantuk bos, tenang bos. Wis pokoke Ana mantuk. harapan meneh ning ngono, Eh, Rek. bos. Paling sejelokas ngamuk. Ana rego ana rupa ya, Rek. Yuk, Nerino. Mirza yuk. Rego desiten nembeng ya rada member tapi ya duloni metune ngono ya, Rek. Pak Didi cita-citane anake pengen dadi sing sugih. Yuk kaya bapak yuk. Heeh. I'm not
Masih bersama Silase. Ayo Mas Agus.
Hop, hop. Sampun dua lagi. Awan Sowo Ora. Aku yang cepet gedang ya. Rasa mundur Mas Jawa. Aku cepet gedang apa ini? Mas Jawa men cepet lo gedang ini, Bos. Lah iya. Iya. Masih ini gede nih. Kang Slamet oke? Sandalnya ning kono kae. Sandale wes. Ini Takoki jawab puas ora. Ya dilanjut ndel-ndel jono macan jono singo. Dilanjut terus pokoknya. nggih kalau Iya sih. ngomong terang ayo diwut. Nggih, Bos.